Panganan yoan. Posone urung mulai wis disiapno. Iki sesuk sahure apa? Iki sesuk bukane apa? Iki sesuk jaminane apa? Ya. Lah iki kira-kira sing dipasani apane? Makanya kan akeh ngomong sasi poso ki ora malah ngirit tapi malah ngorot-ngorot. Malah boros ya. Malah boros. Ya. Iki sing akeh ngene, mergo apa? Lah wong setahun pisan mosok mangan rada enak-enak lho. Iki jenenge wis ora poso meneh, iki jenenge murka. Wong poso ki wong trima. Ya, wong poso ki wong trima, sak madya. Enenge panganan kuwi ya kuwi sing dipangan. Iki nek pengen oleh nilai poso sing sejati lho ya. Ngene. Sampeyan poso lakonono bab panganan apa jere sing ana. Jadi orang usah, Bu, engko sore kudu masak ngene, Bu, engko anu jaminane kudu ngene. Iku wis murka wisan. Lagi nyentang ngene iki lho ya. Iki wis murka wisan. Lha dudu kuwi, berarti kuwi wis jong. Cara bahasane ngono. Wis jong, wis ra bernilai. Mergo sama dikongkon ngeker, jajal dipraktekno. Sampeyan poso aja sampe merintah. Sama dimasakno jangan asem, ya siku trimonen. Nek ora cocok karo sampean aja ngersulo, sampean aja gremeng. Paham ya? Saman kudu iso ngeker iki mau. Lho, laku sing sak benere kuwi ngono. Ya kan? Dadi sampeyan kudu iso nindakno tatan, mergo kono jare poso iki mateni angkara, ya kan? Iso mengkekang hawa nafsu. Lah saiki nek sampean gremeng utawa ngersula, lah iku jenenge murkani laku. Lah hawa nafsu ki sing kaya piye? Ya, paham ya? Mangkane akeh sing para winasis ngomong yen menungso iso laku kanthi tentrem, ing kono bakal ketemu karo kesejatian. Mula poso Ramadan iki momentum banget. Makane dulur-dulurku kabeh takjak banget. Nen, ayo iki momentum 30 dina, iki nok kene aja mbok sia-siakno. Lho ngono. Poso iki ora mung kanggo kembangan tok. Aja mung sekedar nggugurne kewajiban. Ya, aja mung sekedar nggurune kewajiban. Poso urung apa-apa wis mikir murkani. Siji, ya kan. Jagane lebaran. Lho, posone urung dimulai. Ya kan. Nah, mergo apa? Mergo sing nglakoni akeh wong sing syukur gugur kewajiban tok. Ora saling disarine ya. Lho ora, nek kono kuwi ora gelem golek sarine kok. Jajal, dulur-dulur ayo padha praktek sing tenanan. Poso kanthi tentrem. Artine yen kowe pengen nglakoni poso kanthi ngeker